mesat minggis kuratane ro Sena putra sesumbar manang keri ketereng angkasa kubura langit pindo kelap sosro karo sonding pindo sewu kacang ngamuk mingisan narpati karena Seno putra tuhu sakti wasit mapuriring pasujanan pindha kombang ajab sarining tawang susah angin ngendi nggone sarta kalihing kangkung manuk mabur suwe ngungkuli langit
jaman mbok yo sing eling eling apa-apa iku percaya ate banget wes. Anak maju ini apa? Bolane naik siji. Ayo ini. Lek. Nek kudu panitia metu lek. Itu asal sistem ya. Sistem. Klaru toh? Karang mendem kok ora apa-apa. Hei. Kuwi bolane adewe. Iki ngopo meneh? Iki panitia. Iki panitia. Loh. Ada sing wae. Dopres, Gus. Iyalah dopras. Mayan iki payu 20.000 iki nek. Oh. Iki sapa meneh? Rombongan, Mas. Rombongan. Melu ro. Arek bayar piye? Sadawira rada bangkrut. Ngopo? Ngopo? Bedhang kowe koret-koret. Gus. Jane aku ngerti, Gus. Apa? Padahal sesuk ya ana tanggapan saiki kudune akeh to. Heeh. Koret-koret apa? Paling dikorupsi ketuane. Ayo ketuane iki pancen asu kowe ya. Oke cah cilik-cilik ra. Iki malah apa genduren. Nyambut gawe cah. Anu Dim, iki ra ono wireless apa? Ora nggawa. Iso tak tembungke Pak Prayet ben tukake wireless. Aku jane nek ana kabel ngene iki jen rada jijik nang aku. Gayamu we. Gus, matur nuwun karo warga masyarakat dusun. Tegak. Mas. Niki ngapun. Ayo. Kon mangkat piye kene? Dum-duman kaos kene ranei kok kon mangkat. Cek, kok ngono? Apa? Kon mangkat piye? Iki sangune wak dhewe ngepres kok. Iya. Monggo iki dhewe rencanane lho. Pelunasan saka kene nggo mangkat Solo. Cukup ora kira-kira? Kayane malah ra bayaran. Gus, ya aja sing semono kene dhewe ngibur masyarakat Purwosari ndak? Ketuane iki ra keterangan. Iki main nang ndi? Aku lek goleki mau rene-rene. Mandek kono kae. Bul nggon wong Sri Pahang. Ngerti aku. Ngopo ngendi? Karang Anyar. Karang Anyar nggo kos-kosane engko bengi dhewe. Oh iya. Kene iki ngendi? Oh. Nah, sip. Mangke niku. Di dusun niku wau. Ngendi, Mas? Kalisari. Kalisari kono. Oh, Kalisari masa lalu. Tegal Sari. Tegal Sari. Nek mantane ketuane Tawang Sari nek. Ngawur iki di streaming. Nek nonton? Sing nonton paling Pak Menyan. Bodar kowe. Salahe ngundang dagelan kene ya dunek-unek. Salahe amplope ra kandel. Oh, ngono. Iki panitia to?
Kanggo panitia sing cewek-cewek tenang. Walah, ora usah amplop kandel. Nomor WA cukup. Aduh di streaming ya. Modar. Yuk, kowe iki ndek sedulur kene. Laporke dak turu njaba. Sing aman aku. Kowe aman piye? Oh aman. Bojoku ora nonton? Ora nontonan. Ora. Paling anakmu ya nonton. Oh, anakku dukung kok. Dukung. Dukung kowe. Oh, wis bosen ndek mbok kok ngono kae. Ayo golek kene to kos iki. Lho, cewek-cewek wis dian sing go biru. Oh, cedhaki. Cedhaki kepiye kabel ming tekan kene. Ayo terus. Mas. Kok nek ana angin diculke ya. Liwat meneh. Iki panitia. Iki nek ana kae ra bayaran. Kowe wah, iki ra bayaran gara-gara kowe, Gus. Iki bensin ra sida tak tukoke engko kowe. Piye? Bubar wae yo. Lagi lekas wae. Ya ngucapake sik. Ya. Iki acara apa? Grup kene ra lebokke kok. Kowe nglebokke grup kene gegeran. Heeh. Oh sing marai aneh-aneh grup kene. Apa sayang? Oh kae, tak kira nyeluk ya aku. Nek bobok engko wae. Oleh ganteng-ganteng kok. Iki. Gus, iki ana acara merti dusun. Nggih, Mbak. Mbak, ngerti aku. Nggih. Aku takon wong kene, Mbak. Gus, iki mergo acara merti dusun Gus yo. Ndongakake karo masyarakat kene sing apik sih. Ayo. Nggih. Sing apik. Ambil suara sih. Anji kok nang ndi? Ayo kono nang mburi kono kae. Trak kandang wedhus tak bijeke wedhus. Toto siapa? Iki golek apa? Iki guyu apa glumong? Oh guyu kok. Wah. Ayo ndelok rupamu. Ayo siapa? Ralit-dalit. Api-api. Ora kena lidalit. Jangan iki rasa. Ora. Kok malah guyu? Oh. Ayo. Ayo, capek. Nggih dumateng sedaya warga masyarakat. Suwe-suwe tak pedang. Capek ngono. Nggih. Dumateng para rawuh sedaya. Ngene kuwi. Ben kaya MC. Oh, kene iki MC. MC apa? Ya modal contong. Bahu. Lah iki suwen. Iya. Nggih dumateng sedaya masyarakat dusun Tegal Sari. Mugi-mugi kemawon dipun paringi rezeki ingkang kathah ingkang melimpah. Amin. Rezeki ingkang barokah. Amin. Putra-putrine dados putra-putri ingkang salehah. Amin. Sing dagang dol laris dagangane. Amin. Sing tani akeh panenane. Amin. Sing prawan ndang oleh jodhone. Amin. Aku siji juga mau. Sing rondo ikut dong. Apa? Nek Akhir oleh muni kata-kata rondo kok njur. Iki saiki pesona janda memang menggoda. Gus, iki ora kesuwen Gus. Oh iki jono pira? Ijono pira? Iya, iki ana SKJ sing ngene-ngene. SAJ. Ojo kerupuk. Aja kerupuk. Wedang-wedang ngono wedang. Ora ya rada wareg. Wedange sing rada berasa. Apa? Teh po ciu po. Iki oke cah cilik-cilik lho, Gus. Nah. Nganu aja go metu. Aja kok metu. Kok ketase nggon aku. Kena ge saparan. Saparan jas casi meneh. Ayo dadine tape gedang.
Iki ngopo? Oh iki ngopo? Iki ceritane apa? Ceritane piye? Sampeyan kuwi sapa? Kowe ceritane kepiye? Ceritane apa? Saroji piye? Omong. Omong. Le ngopo? Le Le ngopo? muni Saroji ngene aja banter. Oh iya. Biasa ora. Pacare Indri. Ora kon ngopo kok? Oh kon mlebu. Gantian toh? Heeh. Urung bayaran iki. Urung. Oh yo mlebu. Mangan. Ritu mau Tengarening Gong mekuru bangsa tetep yobu Lor pangri ing turangga esti kata Rotso layu Kowe iki nek latihan mangkat. Daran ke metu. Kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo? Darane ketok ora. Wah, untalane ae.
Tolong. Tolong. Kok sih? Tolong, aku bar kesetrum. Kowe iki dadi apa? Kowe iki dadi apa? Pekadeke mau wis metu loro iki lho. Kowe iki dadi apa? Kok sih weh? Kowe pekadek. Celuki kancane sing loro mau. Weh. Ada prono cah loro. Wih, jan kos kakang adipis yo. Hei. Rene. Kowe iki rombongan ngendi? Hubungane nggen jenengan. Ora ana daftare ya. Pak, Utang ngendi kowe? Lah. Hei. Ben, cek. Mulane. Mulane nek ribondingange golek salon si apik. Aku ki disetelika rambuté. Gus, iki kaya kancaku. Kancaku sing ngene. Iya, Kakak. Ngono iki. Iki wong Papua. Loh, iki ya termasuk negarane awake dhewe lho kok ngene iki. Ora ngombe, ora ngombe. Ngelak kok jero. Kowe iki nonton apa ngopo? Iki nganu to, pengisi selanjutnya to. Kok sik Mas, mlebu transit sik. Teru. Ayo, ngomong apa? ora kok sik rada dicepeti aku lak kepoyo aku. Ora urusan, aku ngampet ket. Mau tekan saiki ra ngerti kamar mandine. Ya padha aku ora ngerti. Bolake mau bareng marburono. Terus ono wong wedok meneh aku ngene. Wes tekan akhire kono. Woi, Leting, mati lampu. Kewalik ya nyok. Kewalik. Kewalik. Kok ngene gayeng ya ora ana sik nyawer ya. Endase mlebu. Nah. Kok sik, Gus. Tek aku sih anu. Iki ki apa asline kedapuk apa iki ki? Loh, iki sing gak viral winginane. Apa? Lah sing pocong dadi-dadi. Iki sing sak nerari omah iki. Ayo nerori omah-omah kae. Wis, ora baleni le tulung-tulung dibacutke ceritane. Ya. Ya. Sing perangsani sapa to? Iki lho. Iki lho. Weh, Iki dalon ndak sapa? kowe njelo. Penangsang. Lho, lah. Iso joget penangsang. Cacah. Tak boy iki. Kose. Wani bayari piro? Lah kok ben disawer panitia. Ayo, joget. Kowe. Aku ora iso. Ayo kudu iso. Ayo. Maju. Wah. Kene bae. Ngopo? Brengos endi?
Brengos endi? Hei. Hei. Lagi. Dukung kayak kuwi. Nah, kuwi. Kali. Hei. Mancing kuwi. Sing pas tengah. Mako bantengan iki belekke. Gus, selak bengi Gus, awak tengah selak loro Gus, bar iki usah nyanyi Gus. Kudu kuwi. Kudu kuwi. Kudu kuwi. Wis nggo. Percuma. Ayo Gus, baleni le tulung-tulung, dibacutke ceritane. Tulung-tulung sih, Aku kaget tulung-tulung. dhewe. Yo. Tidak tulung-tulung ora. Wes. Wis to. Kuwi dibacutke ceritane ki kepiye lek wis. Oh ngono. Ngeten. Ngeten ceritane, dadi tak cerita. Ana cerita sing banget nglarani. Nalikane bapak lunga ninggalke keluarga. Terus aku bingung kudu piye. Terus piye? Banjur ngeten kancung ngono sepok dibuang. Wes Gus. Wes ayo sih. Kene yo klebos kabeh nyemprot idune. Wes ayo. Ayo. Wow. Iki bentarane, Oh, ya? bentarane. Lali. Tulung endi? Nyonya godhongnya. Bener karo tuku bubur. Oh ya, ya padha-padha ngono. Sik. Iki buntel nasi padang mau ya. Kertas minyak yo. Keri. Nawolane keri. Tak omongi, Sadawira bangkrut. Ojo ra. Tak udah bilahi mindali. Pacaan kepiye? Iki wis nggo angus. Wes ayo dibacutke. Ajeng mriko ben kesuting goblok Oh, tenan iki. perang sange pekok. Ayo kudu iso mii telu kok. Nek marep rono, mosok YouTuber kon nganu ngapa ngamati apa iki jenenge? Pentol. Ora terus ke. Rojarene iki ora nyandak. Heeh, rodone. Yo. Wes perkara domke gua. Ayo, aku sing tulung-tulung po, kowe sing njaluk tak tulungi. Kowe ndal tak pentungi. Oh, nggih. Wes yo langsung. Heeh. Yo terus ke. Yo. Iki kok Padake rai siji kuping tok. Anteng awak tulung-tulung. Anteng. Oh, langit kelap-kelap bumi goyang-goyang. Ora tokus. Iki selak bengi SAJ lho wis siap. Yo, wis. wis kana mlebu. Selak Mlebu. bengi. Rampung mlebu. Wis tangkep rampung. Yo, rampung. Ayo, mlebu kabeh ayo rampung. Ayo. Prajurite iki keri sik mangkat perang, kowe iki wis rampung. Oh, mangkat perang. Ayo, rampung, ayo. Weh. Kose
Kowe iki mlebu. Wes kos. Wis. Helme mau wis go mlebu benu. Wis ya. Wes. Ya engko keri. Nek kurang njaluk panitia. Iya, wes kos, wes. Cek iki nek urung ilang isih hangel iki. Dek. Wis aman iki. Ora kawula ing Jipang padolan. Iki ana dawala padha dirungokno. Lara pingpong Berlayar bahtera Wih, mengarungi. Panitia tolong niki diamanke mboten rampung. Wis. Iya, Kus. Ya. Para kawula ing Jipang padolan. Iki ana dawala padha. Wes. Ora iki lek arep tekan ceritane ra rampung-rampung lho, Cuk. Wis. Ya, wis. Wes pret. Cel, kuwi cancangan Cel. Para kawula ing Jipang padolan. Iki ana dawala padha dirungokno. Lara pingponan gentaka. Kotor marang kang mesti mati. Rio penang sang mok tak akos. Katur darahing bintara. Si inuyudem jadong kawula nipun. Dasar satria jentara drasing nalendra yakti. Mung sethithik cacatira nalikane
ing pinangya ing kutus panci ing wanci sarasehan ora ndutut no patraping Yai Agung wong kang seneng durjana lan angkara derajat anake wong tani Marat Adicaya Mantan atur tanggulo dan pilih wadah kalau tukang atur soho solang bawai kang boten peranani tanggal 5 dengan sedoyo pulau nyawa nanggung yang pangat sani saking rencana kolosan gawiran sakti. Waalaikum Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.